santun wargane. Mak, engko bubar masa opo? Ya biasa lah, jangan bendeng pikirannya main bendeng. Ini ngapa le? Kepoyo ya, Mak. Biasa sumpah kono. Pan, dolan ayo. Ipan turu ele. Panas-panas kok dolan. Arep dolan ning ndi? Sarane ora poso ya, Le? Poso kok, Bode? Mengabuburitnya gazebo kok. Panas-panas kok ning gazebo, Le. Engko sarane ono bakul cilok kok ndek. Aman kok, Bode? Cari Mas Kipli karo njogo NKRI. Nanging ipane turu kok, Le. Ngapusi, Ding. Wong aku ra turu kok. Batal posomu, Mak. Ding, aku arek. Iya, Pan. Ayo dolan. Engko mbok mumet lho, Mas. Tawani ya udah meneng-meneng buat gue. Diala gue yakin. Dolan lah. Iki lho, Pan. Ape lu ngejak dolan? Tenan Tet, nek umpama karo dolan dolano sik wae. Aku sih ono tugas jogo gabai, ku lak teker-teker pitik. Pinter lah. Jos mantap. Ayo Tet. Sido dolan ora? Oh, wes to. Aman to? Aman. Wes, ayo dolan. Tembok setengah kilo, gula sekilo, brambang kapat. Mana di Bah? Iki arep tilik-tilik kali. Gue yo, pengising opo piye? Ora sehat, Pak. Gue tak kerja lagi, kerja tak tekuni, jalan tak kurangi, ya kurang gue dek. Ikut. Lah, poso-poso mah do wedangan. Gak jare wingi ngejak poso medhot. Mau sahur aku dijanjeni karo mamaku nek kuat poso dino ditukokke mercone. Alah, mbokmu saiki ora ngerti. Mah piye wae iki Tet ngejak dolan mah dene. Ra melu-melu aku nek masalah ngene iki, bali wae aku malah. Wes gak lungguh, dene. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yes, buka. Ayo, aku dhisik yo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sik yo, tak pipis delo. Bocah dora toto ngerti wayah poso mah do batal. Dong ora e. Tembok seprapat, gula seprapat, brambang seprapat. Nisa, arep tuku apa, Nis? Anu pik tuku bumbu masak go mengko sore. Apa ya mau? Mas tumbas. Bahasa apa ya? Lombok seprapat, gula seprapat, brambang seprapat. Nah, kok seprapat kabeh? Terus itu Mas, aku lali ya kon tuku apa? Wes, Nis, betul, Nis.
Tak kandhane yo poso medhut iki kanggo bocah sik cilik. Lah wis udah gede-gede mosok poso medhut ya saru. Aku lagi entas teko Mas Al, sing batal udu aku, yakin. Sik. Galan batal. Galan batal. Galan batal. Lah iki lah yo akal-akalane butet iki wong kok tunggu gabah malah ditinggal lunga.